gendong gini. Gendong joget yo pinter ade kok ngene. Aja megore ne. Thank you.
podo no. Koso atine terus gerah. Ya podo iki paling endah nek iki ra sik pantes unyu. Apa kowe lagi ndok kowe? Ora samelekan. Ini mesti banter loh ini. Ben. Ben, ben. Cok, tenan to iki. Tapi kok pinggir kok kendongnya. Lah piye wong nek iki kok meli ning adimu iki? Udah adikku gak tekel. Adikku iki putih. Lah alang alang putih adik. Putih blenok-blenok itu. Kae-kae iki panuwun panuwun. Wong nang kene iki adewe teko kene iki acara ora umum. Ora umum. Wis pirang taun jajale adewe ora rene. Kok sampe hitung suwi. Tanggapan rene pisane kuline pangge sambatan nengge yo. Kowe iki aja kuline ngono. Sik mbek jane Mbak Lurah iki arep apa iki? Ngundang adewe ning acara 17-an. Oh, jenenge awak dhewe lali kok ngundang. Lah yo lali iki perkarane nak suwi ora cethuk. Kuwi aja tani-tani cerita boso mret kuwi. Aja budal, aja budal. Ya nyapa? Nyapa to yo nggih. Aja ngono nek kene tenggriane Pak Wugu. Wah, poh meriah tong resmane tolong arep panen. Lah, lah. Bocah nek kulino jebles. Tasakuran menika napa niku? Cita-citane pengen dadi kami tuwa ki kelaksanan. Oh iya, tasakuran ngamujutaken rasa syukur marang Gusti Allah Pangeran. Oke. Okay. Sapa wong sing gelem bersyukur marang nikmate Allah bakal ditambah nikmate Allah. Syukur ngono. Piye? Ben telung taun ora rel kan ki ati jane ro. Suwi dong. Covid ya lho, sakun Covid ya suwi pol. Jabatane Mbah Wong. Ki lagi rel kan iki. Wis telung taun ki lagi rel kan iki. Layak dong. Jero main. Gapak untung kok. Gua aja ngono. Bener gak bae mujung teko gedhe. Cak, jeting ngene lampune lho. Hei, saiki jeting apa? Aku banget aku. Wah, jane reokan ning kene iki mesti meriah, mesti rame lho nggih. Oh, udah. Regane awak iki anyar, kok tiga kok biyane regane. Kowe iki ora sah mikir teko kono. Aku apal teko Allah, Allah. Bae, dia melu kuwi lho. Kuwi mbiyen kamangka Bang Eri ya wis suwi ora ning kene. Ya contone iki. Tak minggat barang iki apa to lho? Iya lho minggat kok kene iki nyapa? Hah? Iya ya apamu, apamu. Oh, ambil ambil lah tak. Oh, perkone aja lho, Pak, perkone aja lho ngibu-ngibu. Kok ngitu ngibu. Aku mencorne lho, Bu. Iya jari. Yo hebat yo ya Pak. Yo jak wong Pak wongmu. Ya lah piye dak minggat. Lah ini Mas. Yo gara-gara kuwi ngojo pitul areokan. Jare yo regene kaya ngene lho. Mas pinter ngapusi kepitul. Sambelmu ngono kok. Wong wis
aku sing ra cocok karo baju kuwi lho. Lah kowe karo iki kleru milih to. Lah kok klerune apaan? Kowe ra karo iki anae aku, anakmu apa aku? Iki butuhmu iki. Ora mungkin nek kowe anakku kaya kowe iki ora mungkin. Lah ning jero ketemu paling ndak ra iki nek wis manis iki ya turunane ngene iki. Terus aku. Ya kowe paling ndak ya. Rontang. Turunane pecah piye lho. Kowe mbakku.
iki balesanmu ning iki ki yo ngene iki lho. Ngapa? Lah kowe ngrup nyon-nyon bocah iki apa bocah manise kaya ngene. Lah sinyo sapa? Iki kok mbok omongne manis kok aku ora. Lah nyatane yo kaya ngene lho. Kok gak jare diarani manis iki ya. Delan lho lambe ora sinkron ora. Mester, antek lo, kokoh.
Bapakne to wong mriki kabeh ngene iki dhewe wong loro. Lha ora wong loro sepalang dhewe ra sapa ya ora lucu kok sing ngono. Wong-wong lu.